Bismillahirrohmanirrohim. Dina iki mang aku masak sambel goreng dhelé, sambel goreng ganteng, tempe embos, tempe karo tahu, lombok ale, lombok cilik, lombok gede, brambang, bawang. Ya, iki aku mangane no ngarep omah ngono lho, teman-teman, karo ngrungokno suasane pagi burung berkicau riau ya. Talah nikmate urip nang desa, mangan saonoke sing penting awake sehat. Hep lep lho, mangan iku mang diceluk tanggaku karo Semar. Ngono ya. Aku mangkane suarane tak dubbing ben gak mlebu kabeh swara musik-musik ngono guys ceritane. Talah enak rasane. Endul ngono lho, sambel goreng dhelé iki idolaku, seneng aku rek. Ya enak, sedep-sedep ngono lho, guys. Yo ngene lak emak-emak lek wis mari resik-resik, mari sembuh barang kalir akhire yo aku mangan ngono lho. Yo wis yo. Teman-teman, ceritane manganku iki mang judule sambel ganteng campur maksreng mateng mlebu weteng. Talah nikmatnya.